anak saya yang pertama meninggal dunia, namanya Umar Abdullah. Anak saya yang kedua lagi saya gendong, Allah panggil lagi, namanya Salma Hanifah. Saya nangis sejadi-jadinya. Demi Allah di kubur ini, demi Allah di waktu hujan ini, tiba-tiba nggak lama Rasulullah datang dan beliau memegang tangan Umar anak saya. Demi Allah memegang tangan Salma anak saya. Seraya Rasulullah berucap kepada saya, jangan takut kata Rasulullah, jangan khawatir ya Rasulullah, kata Rasulullah, Salma dan Umar bersama saya. Demi Allah saya mendengar langsung Rasulullah berkata demikian di telinga saya, sambil megang tangan Umar, sambil megang tangan Salma. Hari ini saya saksikan dan sampaikan kepada ibu. Mutrafihim ing pira-pira sugih-sugih wong kafir utawa wong kafir-kafir sing mapan, aghnia ahum tegese pira-pira wong kafir sing sugih, waru asa ahum lan pira-pira wong kafir sing pemimpin. Ta'ala bil adabi lan siksa. Ai saifi tegese kelawan terjadine perang yauma badrin ing dalam perang Badar. Wong kafir diparingi kalah ning perang Badar. Idza hum nalikane utai mengkono, idzan nalikane mengkono hum te kufar iku yaj'aruna iku padha sambat maksudnya bengok-bengok sapa kufar. Manane yasrohun sorohan gebengok-bengok, ya dijuna tegese padha bengok-bengok sapa kufar. Yuqalu dan ucapna lahum kedhi kufar padha wala taj'arul yauma. Aja bengok-bengok sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Innakum sak temene sira kabeh minna sange ingsun iku latun soruna iku ora bakal den slametno sira kabeh. Latum nauna tegese ora den alang-alangi sangka adab sira kabeh. Ketika teman-teman ana apa ayat pira-pira ayat ingsun minal Qur'ani sange Qur'an. Tutla iku den waca apa ayat alikum ing atase sira kabeh. Kon anu wis diwaca ning kowe tapi fakun tumangka ana sira kabeh ala aqabikum. Ing atase pira-pira tungkak sira kabeh ku tangkisuna iku berbalik sira kabeh utawa mlaku mundur sira kabeh. Tarjiuna tegese bali sira kabeh kohkoro hale mundur. Manane menolak kebenaran dianggap mundur ke belakang, mustakbirina hale wong sing sombong kabeh. Anil imani sange iman. Kowe wong sing sombong menolak iman justru bihi kelawan nyombongno Ka'bah. Bil baiti tegese kelawan nyombongno Baitullah rupane Ka'bah. Awil harami to kowe sombong mergo dadi penduduk tanah haram. Bi annahum lan saat menika kufariku ahluhu iku ngrasa dadi ahline tanah haram fi amrin ing dalam kesentosaan, fi amrin ing dalam kesentosaan. Bi khilafi sairin nasi khale berbedani sekiranya manusia fi mawatinihim ing dalam panggonan-panggonane annas. Wong kafir ku sombong banggakno Ka'bah zaman niku maksudnya samiron hale jagongan dalu-dalu halun. Jamaatan tegese kelompok yatahaddatsuna kang padha jagungan sapa jamaah billahi ing dalam wektu bengi haulal baiti ana ing seputar Ka'bah. Tahjuruna hale padha ninggalno Quran sira kabeh minas sulasi tatrukuna. Sangka masdar sulasi tatrukuna tegese ninggal sira kabeh Al-Qur'an ing Quran. Wa minar rubai lan dianggep sangka wazan rubai takuluna tegese ngucap sira kabeh ghairul haqqi ing pengucapan sing ora hak fin nabi ing dalam hak nabi wal Qur'an lan Qur'an. Qala ta'ala afalam yadabbarul qawla. Afalam yadabbaru ana ta ora padha angen-angen sapa kufar asluhu te aslane yadabbaru ya tadabbaru. Fadhimat mongko dene domno apa atau tak fidal ing dalam dan. Afalam yadabbaru ana ta ora angen-angen sira sapa kufar alqaula ing dawuh sing didhawuhna Qur'an. Ail Qur'an tegese Qur'an adalah kang nunjukno ala sidqin nabi ing atase benere Kanjeng Nabi. Amja ana ta teka hum ing kufar apa ma perkara lam yati kang ora teka apa ma abahum ing pira-pira bapak kufar ala walina kang dhisik-dhisik kabeh. Am lam ya'rifu ana ta ora padha kenal sapa kufar rasulahum ing pira-pira utusane kufar. Fahum mongko te kufar lahum maring rasul ku mungkiruna iku ngingkari kabeh. Am yakuluna ana ta padha ngucap sapa kufar bihi jinnatun. Bihi ku tetep ana ing Muhammad jinnatun te penyakit edan. Mereka itu berkomentar nak Muhammad itu dianggap edan, dijadi wong kafir.
Al istifhamu te istifham fihi ing dalam dawu am yaquluna di takriri krana ngukuhna bil haqqi lan hak. Rupane min sidqin nabi iku benere nabi wa maji rasuli lan tekane rasul lil umami maring pira-pira umat al madinah kang wis liwat. Wa ma'rifati rasulihim lan ngerteni pira-pira rasule kabeh bisidqi lan bener wal amanati lan amanat. Wa alla jununa lan yen ta ora ana sifat edan iku maujud bihi ana ing rasul. Balja ahum bil haq. Balja balik teko sapa rasul te bal intiqali krana pindah bahasan. Teko sapa rasul hum ing kufar bil haqi lan go barang hak ayil Qur'an tegese go Qur'an al mustamili kang mengku to kang mengandung ala tauhid ing atase tauhid wa syara'il islami dan pira-pira syariat Islam. Wa aktsaruhum de akeh kufaril hakim maring barang hak yukarihuna iku gedeng kabeh. Walawi taba'a umpama kok anut apa al haqqu barang hak ayil Qur'anu tegese Qur'an. Anut ahwaahum ing selerane kufar. Nafsune kufar atau selerane kufar. Bi anja gambare arep yen teka apa Qur'an bima kan perkara yahwunahu kang padha seneng sapa kufar ku ing ma. Rupane minasyariki yaiku ngakoni anane kemusyrikan wal waladi lan anak lillahi keduwene Allah. Ta'ala maha luhur Allah andalika sangking kemungkinan dia anak. Oh iku ora mungkin. Umpama barang hak anut hawa nafsu, anut selerane kufar. Lafaz sadat tektine rusak, lafaz sadat tektine rusak apa samawati pira-pira langit wal ardulan bumi. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ardh. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ardh. Ai kharajat tegese metu apa samawat lan ardh an nizamiha sangking tatanane samawat lan ardh. Al musyahadi kang den sekseni. Mergo liwujudi tamanui krana mesti terjadine saling berlawanan. Fisyai ing dalam perkara, fisyai ing dalam perkara adatan ing dalam adate. Inta ta'addudil hakimi nalikane wewilangane wong sing gawe keputusan utawa rivalitase wong sing gawe keputusan. Bal atenahum balena kana ing sunung ing kufar bi dzikrihim kelawan peringatan ning kufar. Manane bil Qur'ani tegese kelan Qur'an ala dikang fi kang iku tetep ing dalam Qur'an dikruhum ta nyebut kufar wa syarafum lan dadi kehormatane kufar umpama gelem maksud. Fahum mongko kufar andikrihim saking Qur'an sing mestine ngelingno kufar ngoten nggih iku muriduna iku mengo kabeh. Am tasaluna ta jaluk sira Muhammad hum ing kufar khurjan ing opah. Ajron tegese opah alama ing atase perkara cita kang teka sira Muhammad ing kufar bihi klan gowo minal imani sing iman. Fakharaju rabbika khair. Fakharaju rabbika mongko te opah kang sanging pangeran sira Muhammad. Ajruhu tegese ganjaran sangka Allah wa thawabuhu lan tegese ganjaran sangka Allah wariskuhu lan rezekine Allah khairun duwe apik. Wa fikiratin kharjan amtas alhum kharjan fakharaju rabbika khair. Sebagian qiraah kharjan stanten amtas alhum kharjan fakharaju rabbika khair. Fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro dados nak kharjan nggih kharjan stanten wa fikiratin ukhra kharajan. Yaiku amtas alhum kharajan fa kharaju rabbika fihima ing dalam kharjan awal lan kharjan sanine wa huwa ta'awu khairur raziqin wa api zat sing maringi rezeki afdalu man tegese luweh api zat atau kang maringi sapa man wa ajara lan ngekeki opah sapa man wa inna kalan sak temne sira Muhammad la tatuhum yaktine ajak-ajak sira Muhammad hum ing kufar ila siratin maring dalan tori tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil islami tegese agama Islam. Wa innal ladina sak temne wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladina fil akhirati lan akhirat. Manane bil ba'si kelan tangi sangka kubur wasabilan ganjaran nalika bilan siksa. Anis sirati saking dalan sing jejeg aitori kitekse dalan sing sejeg iku lan akibuna iku yektine mengo kabeh. Manane adiluna tegese melenceng kabeh. Wala rahimnahum pomo ngekei welas ingsun ing kufar wa kasyafna lan buka ingsun mak ing perkara bihim kang ing kufar min durin saking bahaya. Manane madarat. Aijuin tegese kelaparan asoba kang mekenani apa kelaparan hum ing penduduk Mekah bima kata ning Mekah sapasini nak ing masa 7 tahun. Umpama Allah melasi mereka lalat ju yektine padha ndulurung sapa ngakeh tamado tegese ndulurung sapa ngakeh fi tuhyanihim dalam kesesatane wong akeh dolalihim tegese kesesatane wong akeh. Ya mahuna hale midar-midar kabeh ya taro daduna tegese midar-midar sapa ngake. Manane ngalor ngidul ya pancet ning kesesatan. Walau kota khutnalan teman-teman ngalap ingsun ing kufar bil adabi lan siksa iljui tegese kelan kelaparan.
Famastakanu mongko ora padha sopan sapa kufar tawadu tekse ora sopan sapa kufar li rabbihim maring pangerane kufar. Wa ma yatadarruna lan ora padha DP sapa kufar. Yarhubuna tegese ora padha tenanan nggih ora padha nggih tenanan targhib sapa kufar ila wa maring Allah biduai kelawan donga. Hatta idza fatahna sigon alikane buka ingsun ibtidaiyatun te khatam buka kalam alaihim ngatasi kufar baban ing pintu. Dza adzabun kang duweni siksa sahib adzabun tegese kang duweni siksa syadidin kang banget. Wa ta'ala adzab syadid yaum badrin iku terjadi ning perang Badar utawa yaum badrin iku terjadi ning perang Badar bikoti kelan den pateni ini tokoh-tokohe wong kafir. Idza nalikane ngono gumte kufar fihi ing dalem ikilah azab iku mublisuna iku putus asa kabeh. Mublisuna iku putus asa kabeh. Aisuna tegese putus asa kabeh mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Pun kula terangno nggih masalah niki surat ayat niki ayat Makkiyah. Terus surat niki surat Madaniyah tapi tentang niki nu ngenang Makkiyah. Teng mriki diterangaken oleh nafsiri Imam Suyuti samiron tahjurun nggih mustakbiri nabi samiron napa tahjurun. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah terus Ka'bah nu di rumah Nabi Ibrahim. Syarate antohiro bi'ti al-ta'ifina wal akifina war ruk'ais sujud. Wae Ka'bah diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan-penyimpangan nggih. Terus Ka'bah dadi kebanggaane tiang-tiang salah. Niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa? Ka'bah niki eling-eling. Dadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir, dinggo sombong-sombongan terus menentang keberhadirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong napa salah. Lha disebut mustakbiri nabi samiron tahjurun. Terus niki pentingnya ngaji nggih. Terus ada era di mana Ka'bah niku monggo sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing rumat Ka'bah. Akhirnya ana wong kaji mulai nganggo madhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Nang Mekah iku biasa salat ra kunut terus do omah ora kunut. Sesuk ning salat tuh nang Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kowe wong Arabi bento, wong Arab napa bento. Iki kula sering ditakoki iku. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Harus sering ditakleti. Kalau kan nate umroh 2009, terus haji 2000, pingin 2013. Nah ini London ini kalau ini rajin ngeluh tapi maksa ngaji lah. Nak ngeluh orang ngaji malah orang ngamal, jadi tetap ngaji. Kulo niku sering ngertos ya, panjang tiang Arab sing bodoh ki langkung ada ki sami kalian tiang Indonesia ki sami sebelumnya ki sami. Mergo kula nak gojlok ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodoh. Nah niku nak misale soft ngarep iku kosong. Niku memang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jan saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngeluh banget tak mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya suwe hati salat wis gawa kursi. Wong gedut-gedut. Lah kula ngerti nak sehat iku nak soft ngarep iku kosong, kursine diangkat. Badan iku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat ya tenang terus digo-lugo meneh. Luguhe kaya wong marung ngene lho, luguh kursi mboten nak Indonesia luguh sopan. Luguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten luguh napa? Kursi. Engko ya biasa digo mlaku kok di parah tenan. Ha niku sing kula nate ditangleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat.
Diangkat terus nih dia mana dia buat diangkat as-shalah terus dipadil apa sa'i meneh. Aku tak ngerti. Gus lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi mergo ning kota suci pusate napa Islam. Dadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jarung lucuté Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep waduh jadi satu-satu dadi. Lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune nek wis mantep kunut ae, nek mantep 8 ya 8 wae ora usah anut Mekah iku tahu dinggo kebanggaan ya Abu Jahal Abu Lahab banggane nggih nganggo napa Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus mboten. Misalnya sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub ku nglebur napa ngamal. Sampean seneng sedekah terus mulai tebek sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara pangeran niku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe pangeran ngendikan, tapi piye kula sedekah nang mlete mbek kula. Takoki pangeran, duwe sapa? Paham cara pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Dadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Nggih biasa mawon ada pembenaran dari mazhab kita kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik kulon sering dipisoi di yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan nggih. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma akibatnya kula wales song bodoh. Mator jadid. Ini ki rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator jadid, airport sekarang yang di Jeddah. Itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Budi Ka'bah, dari Masjid Haram. Tapi kalau mator kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola mikot itu minimal itu marhalaten, kira-kira kisaran berapa dua nopo marhalah. Dua marhalah itu ada yang ngitung 80 kilo, 84 nopo kilo. Niki rungokno nggih. Niki kula tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah pireng mboten? Nggih. Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasane kan ihram teng nopo? Dhuwur nopo pesawat karena sudah ada liwat Medina. Nah, liwat Medina kan jelas ya, mungkin mikote saking bir napa Ali. Tapi nak sempun mepet haji ambilane langsung napa Mekah. Lah mungkin kuwatir gak entuk mikot, kan mikot napa teng pesawat. Nah itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah gitu delok kitab mon. Kulo nu gak ada kitab niku per 100 tahun, termasuk gak ada kitab haji terkini. Mulai karangan Sayyid Muhammad, orang-orang kita, orang-orang Sunni, sampai karangan Wahabi individu, atas profesor-profesor fikih Wahabi, ya orang alim kalau yang profesor, sampai fatwa Wahabi yang MUI-nya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi atas yang demikian wonten dan fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU macam-macam kan, non tarjem Muhammadiyah itu kan. Ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah itu rata-rata ulama sekarang itu mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport yang saat ini itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Hanya kalau tambah do dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan tadi paham ya. Kalau ini sing buatan haji lagi ngrungokno ben ngrungokno ilmu, coba pepe ra kelar kaji terus buatan. Nah ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetap sae. Wong jenenge ilmu tetap napa barokah. Engko karek mlebune paham.
Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pager, jadi ada star. Jadi sebelum haji ngambil star disebut apa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman Yalamlam, mungkin saking Irak Datu Irkin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi mun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat nopo? Lewat budi Jeddah. Nah kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ihram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ihram ke Jakarta mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu 2 marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang motor jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah, itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisu-pisuan tapi pisuane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane mau muni kurang asem ngono tok. Nah kakekane kan pisuane wong dalanan. Pisuane kiai tapi luwe elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoknya Gus sing ikhram sangka matur jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luweh jenengan atuk misoi timbang muni ngoten niku ngono. Wong jenengan ra pangeran kok darane mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darane apa ora mabrur. Lah nek cara jenengan piye? Lah aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae. Seperti bangane siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin pangeran Nabi, antara ketemu pangeran sah rasa milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi nopo marhalaten. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat, ini sampean latihan ngaji ya ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno iki ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji sing kaji nggih tanglet kula, mergo nggih alim kula padahal kula dereng kaji. Sampeyan tak ceritani, Dzati Irkin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa mikotnya orang Irak itu dari Dzati Irkin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari Dzati Irkin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang mikot, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kalau aturaken. Lah terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat katanya, pesawat kalau dari Indonesia itu di atas Yalamlam, berarti ikut mikotnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman berarti mikotnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter ke Medina, niku liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno kan mungkin yang ngaji di sini yang rodok pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah, wallahi demi Allah saya tidak akan melewati Jakarta. Dia sumpah di darat, wallahi saya tidak akan pernah melewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta. Bariku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat, yo melanggar sumpah. Wong dekne piye liwat Jakarta. Ono sing darani ora melanggar sumpah. Uang maksudnya orang liwati Jakarta ya orang liwati sikile, orang liwati secara. Tapi nek ning dhuwur ya ora diitung. Wong ning dhuwur. Nah, justru nek sing darani ra diitung tidak mengesahkan juga yang mikot dari
pesawat malah bro-bro itu perkarane. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat terus kamu bar diliwati Ruhin endi dhuwur pesawat. Omahku dhuwure aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo ora liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab. Mboten kan. Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ikhram dari Solo. Sing pun akhir ya biasanya sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Betul nak yang sampean dengar kalau yang akhir itu ikhramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti setarnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiannya yang putih Solo. Ya tapi resikonya niku ya, nampun kadung nganggo pakaian ikhram dia sudah niat kalau melanggar ikhram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya tapi resikonya berda. Coba ya ceritane wong-wong niku, wong-wong kabeh ya wong awam-awam niku terus bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku ya anake kiai, ya kiai sering kanca akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti go takok-takokan tapi ora usah bayar bisane niate ngono. Kacau dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Andene badhe wong kaji sitok untuk 1 juta 2 juta dan lain-lain. Warga ini diprotes perkara ikhram mikot niku meriang. Wah piye Gus? Kula nak ikhram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ikhram king Jeddah gak dinyali dipisoi tiang-tiang haji jare meragukan apa kemabruran. Nah, seperti itu, nggih memang nggih repot. Cara kula nggih, nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sementing ora kon celananan jin ngoten mawon sing banyak repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ikhram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Lah takbir yang di Fathul Mu'in, di saranya Fathul Mu'in di I'anah itu Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu itu pelabuhannya itu mepet Mekah, itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalaten. Tapi kalau motor jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ratok-tok. Wonten sing ngitung di catatan Depak resmi itu 120. Berarti mun susuk deh. Susuk kata kan? Paham ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak. Kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah di Karang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang lewat kapal laut, lewat airport. Niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya istihad ke. Istihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih napa unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ra iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat hukum iku mestine tetap maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat ganti bis.
Mulane wong-wong sing sithik sunah rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi bar. Ayo repot. Mulane wong apa sini rasul iku ya ana klirune, tapi kowe nglirokno ya goblok kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani teman-teman kita gobloke wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal kijang tentu tidak unta kan. Mboten kijang enggak mboten. Nah, sama mikot yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setara arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lam-Lam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe mikot. Lah ulama mamang kan ape gawe sok dadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan dzati irkan jadi mikot padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong misalnya enggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremang-gremeng kondo santrine dhewe rawani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon di piye urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, enggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab napa haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu pasti ba'da zawal. Zaman Nabi mesti ba'da zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'assim macam-macam. Lah zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini Sayyidah Aisyah. Ini dengarin ini. Saya bertaruh sampai kalau ketemu pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwani Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Kados yang di sini dolan Pak Lek Pak Dir atau dino patang dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jare Nabi, ya tak anteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi sahabat ya ikhlas wae wong iku keputusane Nabi terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi perkara ini enggak ada kendaraan. Ya sudah nak nginep ning dulur ya suwi mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan misalnya wali Cirebon apa ning Surabaya ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan bariku ngliwati Bantul rabi. Engko tok ndi Medion rabi. Mulane bisa wae sampean ira ganteng lah turunane wali mungkin wong wali dhisik ku. Mulai angger wong aku turunane wali songo perkarane lho itu memang iya memang Pak Hamka sing terkenal itu mboten wayo niku trauma mergo ibuke ini cerita Pak Hamka ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo Haji Rasul bapak Hamka kancane babah kula zaman mondok Mekah Hamka niku anak wong alim Hamka itu dekne ketua Muhammadiyah tapi didolano NU mergo Hamka itu wong nopo ngalim ya anake wong alim aja Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar ning daerah-daerah daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh pokoke ora usah bojro-jrono pokoke ngono model wong dhisik ku anggere dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Sarif Hidayat itu ae. Nang Didi digarwa dakwah ning Cina ya mulai ya gawa bojo pokoke anggere dakwah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone ndek alasan apa alasane rabi wong iso apa mulai dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini paham ya ini zaman nggih ini menyangkut napa zaman dadi kula suwun kalau sampean sithik-sithik sunah rasul pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhara lana. Lah sesuk orang sedekah ora ngene. Sedekah sing sunah Rasul kurma.
Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan, saya tahu tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih napa beras utawa dhuwit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah. Lah klambi yo ngoten. Oh Nabi wong Arab ngekeki Wes Al-Qarni nggo jubah. Lah misale srugen ndek kriting mbok sedekah jubah. Mosok wong kerja kasar jombo jubahan. Mergo dhisik Nabi nang ngekeki klambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir to piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Hukum itu tetap berputar sesuai konteke. Mboten kok hukumnya rubah mboten, konteknya mboten rubah hukum mboten kados wae lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanallah di sakhara lana ada senajan to saiki ora unta tapi napa Innova. Lah nek misale sampean dhisik Nabi sampean ngendikan kowe nak kaji numpak unta, ya unta mekeki mangan. Engko sakake wong kae. Lah mosok kowe misale numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi terus mbok bensini. Ya radok to padha. Lu dadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi halal sing gawan zaman, gawan tempat iku ora usah mbok jero-jerokno. Paham ya mboten usah napa dijero-jerokno. Dadi nah engkau naik serana ulama, nggih kula baleni balik. Engkau naik serana ulama, iku dunya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci, digo kebanggaane penduduk haram, nentang Muhammad mergo ora pengurus napa? Ka'bah. Dan iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mau perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang, bodoh ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama indawah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benduman negara kan, ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kalau ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang enggak, semacam-macam. Misalnya Naksabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng mbek negara pasane. Pokoknya kena 29 napa? 29 napa? Dina. Jadi paham gitu. Terus kula suwun masalah-masalah sing dadi istihate ulama, ojo mbok sederhanakno saalim-alime iki Indonesia ra alim ki Mekah napa Medina. Ojo sampai Ka'bah dadi kebanggaan sampai melintasi batas napa hukum. Nggih melintasi batas napa hukum. Ngeri nek pun ngoten ngeri. Kula pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini syirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kita punya kaidah. Ini rungokno tenan biar kita bisa taqarrub ila Allah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena nglafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedina maca la ilaha illallah dikafirno. Mau krono punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafadzkan kalimat la ilaha illallah yang orang kafir saja kalau melafadzkan itu jadi mukmin. Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan ulama kan dikenal, ya ditanya gitu. Kamane ditakoi. Saya kan sering meduhi tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit. Itulah apa itu? Apotek. Apotek di Indonesia simbolnya apa? Patung apa ulo ya? Pak apotek apa rumah sakit itu simbolnya ulo? Apotek ya aneh. Ya aneh kan aslinya apotek kan urusan farmasi pengobatan tapi kok simbolnya apa? Ulo mau kodok-kodok ya kena aneh simbolnya ulo. Ya gue deh kalau roh ya jadi takok ini gue. Itu kan patung Bapak, itu kan syirik pokoknya walhasil.
Terus aku jawab kena, wah orang melok gawe kok mbok sirik. Aku mangkel. Orang melok gawe kok. Oh sirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabane kados kula akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu ke Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak. Ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah itu. Oh iya, yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah yang enggak ada tulisannya itu milik NU. Padahal yang enggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang enggak ada tulisannya enggak mesti milik NU, tapi dia enggak nyongkon, nak ditakoki ngono kan. Tadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya tuh farmasi itu logonya ulo ya. Kalau ya rada eling sithik-sithik lah, pengen kari ndak yo kayak tak iya. Ya tapi terus saya bilang apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah saya enggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan ono istilah syirik, maksiat, dambun, kan sirkun, maksiatun, dambun, ismun, khotiatun, zalatun kan banyak. Ya tapi mereka ketika dialog yang ngakui yo, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh. Ya intinya saya terjemah bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada ismun, ada khotiatun, ada zalatun, ada macam-macam. Mbok milih salah satu, jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor kita bilang dambun kan nggak langsung bilang sirkun kan. Tidak bodoni neng pasar sidik-sidik kan khotiatun yang meleset sidik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok zalatun kepleset engko nak kesuwen ya ora kepleset kan kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? Sirkun gitu. Kan ada bahasa selain apa? Sirkun. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya wa may yaksib khotiatan au itsman. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang khotiatan au itsman. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran walladzina yastanibuna kabairal ismi wal fawahish. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu napa? Syirik. Nah, seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab itu turunannya Nabi, kene turunannya Tunggul Ametung. Wah, yo repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunannya Abu Jahal Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunannya Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Yo kalau nak sering gajokan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya tak mbah-mbahku ora tau ngusir apa Nabi, tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu buatan. Kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan, angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngrasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad orang ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqobatu Mina, teng pundi Aqobatu Mina. Sebab niku beat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Madinah disebut Baiatul Aqobah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno embargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nanti pireng to crita niku. Prasasti anti Muhammad itu ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi rawani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqobah teng Mina. Lan kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nek ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkara nih seru Ka'bah.
Ya seru-serunan iki wong kok seru-serunan. Mulane sampe anak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng dibak niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen sing ana walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita al ma'la uta ma'la wa khaifu mina lan khaifu mina. Mergo mina niku gadah sejarah besar. Selain tinggu sebagian ibadah haji, Mina itu nate ditempati Nabi lama ketika diimbargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digua-gula-gulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbiri Nabi. Justru dengan adanya Ka'bah mereka nopo sombong. Paham ini kan jelas ya mustakbiri Nabi bil baitil haram. Lalu ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngurung ana artine Quran. Malah iku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure no. Lah ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak basakno sak dhuwure gampun ya jalun kan renteng to Mas. Jalun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai nyuwun sewu dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten delalah dipangan rayap. Lah wong Arab iku riyen ora di dokumen, ora di file, pokoke anggere iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Lucu to bareng dipangan rayap ya ilang. Ya aturan ini saiki ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru padha karo zaman Nabi anggere sing pareng Ka'bah bener, sing ado Ka'bah. Nah, lha ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia nggih kuwat. Tiyang non Arab nggih kathah. As-Sahihul Kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek. Wong Uni Soviet tenan bangsa. Jute kitab sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari niku teng Uzbek, teng putih Uzbek, teng Bukhara. Ku nunjukno nek ora iso ge ukuran bener kok. Lan kula alhamdulillah sakniki pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut, berarti kunut itu salah. Aku berkaji ra ono wong kunut. Tapi Mekah nak traweh 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus nanti wow takok. Tapi muka ngalim-ngalim gitu. Anggeron Joban diundang saya, jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nambah kiai gak hormat. Oh anggeron Joban dicucuk. Wong satpam dicucuk, wong tukang ngeteroli dicucuk. Kuwabe dinyek mbek kiai. Mbok cucupi ya kesel. Jobane ora ulama, iku pakaian Arab blok goblok. Pertama medun ke pesawat angger wong napa dicucuk. Bareng nyucup terus kok kesel ya. Syekh, Pak Yai, kok banyak yang ulama di sini cucupan kabeh. Coba supir taksi gak coba. Paham gitu terus niku masalah-masalah sing dadi niki jelas gitu. Sampean waca malih nak pas teng dalem kangen-kangen barang suci kadang dadi kesombongan. Mustakbiri Nabi bil baitil haram. Dadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa sombong. Ngene mboten angsal. Mulane teng tiba sing dikenang Mina walanal ma'la wa khaifu Mina. Mergo Aqobah sing ning Baitul Aqobah maknane Aqobah itu napa Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane nek kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi Mina. Anane Ka'bah ya tenanan. Sampai saya kis dikuasai wong Islam, betul dikuasai sinten Abu Jahal. Tapi ojo dadekno sombong, ojo kok sampean mulai. Kalau sering ketemu kaji mbek kaji, kok iso ngabung Hajar Aswad ora? Wah, berarti kira top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa? Ka'bah. Ya ajane kan ora usah ngoten, wis biasa mawon. Sing ngabung Hajar Aswad sing mboten ya biasa mawon. Yes. Kulo mboten nate ngabung Hajar Aswad. Nggih perkara ning ngoten. Kok mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kulo pancen mboten niku. Bareng delok dosokan wonten wis diware Kanjeng Nabi jare kon cium jauh dadi sanut ae ngono. Iku yo arane sapa? Kanjeng Nabi.
Bapak enggak nyium Ka'bah ndak. Aku diwari Nabi cium jauh, wis anut sing gampang-gampang wae. Nah daripada kayak maksa nyium, nyium Ka'bah maksa mergo gak marem, berarti kayak mungkiri ajarannya Nabi cium jauh. Paham ya? Ya itu repote ngadepi wong awam kan dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Marem coplon go mulai. Angger marem-marem coplon go mulai keloni. Bar. Hukum ana apa? Marem-mareman. Repot tenan. Jadi eling-eling itu terus kue misalnya sholat khusyuk terus dadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting. Kue sedekah bangga dadi ujub. Kue hafal Quran bangga dadi ujub. Jadi kebenaran itu nak gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas itu jadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah itu barang apik, barang mulya dan disepakati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat, justru jadi kesombongane tiyang Mekah. Nggih, jadi kesombongane tiyang napa? Mekah. Niku ampun nganti terjadi. Ada sama nak ketemu Mekah bedane ngeten niru Abu Darda. Kulon gak ada pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika ning Australia apik ndi apik ning Ka'bah mergo untuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng ndi bumine pangeran kosong sangka sujud ambek ora kosong sangka sujud? Seneng ra kosong sangka sujud ya nang ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya perlu dicatat mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu ka'alfi sholatin, dapat pahala 1000 napa sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang wirub teng Kufah, teng Syam, teng macam-macam? Annal ardo lam tuqaddis ahad, dan bumi iku ra iso nyucekno wong. Abu Jahal itu lahirnya yang Mekah tapi yo gento. Abu Lahab lahirnya yang Mekah tapi yo gento. Aku kepengen ngekeh-ngekehno bumine Allah dienggo napa sujud. Karena pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud nang pangeran tersentralisasi ning Mekah apa seneng menyebar di seluruh dunia? Mboten pertanyaannya nak dibalik ngoten. Senang menyebar di seluruh dunia, dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat, sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepat mergo ra seneng tersentralisasi teng Mekah. Saiki wong salah kaprah, angger Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ya ono kaji balul, wong belah-belah kata kaji tapi gak salat. Bareng bar kaji tambah ra salat. Cek susuk kathah salatku bar saya mergo jare salate kono padha karo 1000 napa salat. Padahal nak 1000 salat nak sak dhuwur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah nek kajine umur 70 tahun salat 40 dina berarti padha karo piro? 40.000. 40.000 salat wis pirang dina. Kuwi mun tahunan nggih. Wis ra salat nganti mati wis. Wah, jatuh mana edan kabeh. Paham ya? Jadi kalau suwon ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan. Mergo wong ulama Mekah itu para Ka'bah mesti bener kita. Ya kalau salah salah saja, tidak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari nopo Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk nopo mustakbirin nopo bi. Jadi eling-eling ini ayat cara kula spektakuler tenan nggih peringatan mbek kita lah. Ojo sampai kebenaran itu diukur kedekatan-kedekatan sing ngoten mboten nggih bener nggih salah nggih napa salah. Terus niki kula terangaken walawit tabal haqqu ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin.
Umpama kebenaran tuh anut selera mereka, nafsu mereka, mesti dunia ku rusak. Dieling-eling ya niki pegangane kiai-kiai tasawuf sing ikhlas kiai-kiai alim ini. Aja geman ke dadi ulama iku anut selerane wong awam. Mergo nek anut selerane wong akeh iku kebenaran menjadi hancur. Ini ku masyhur nggih kula bolak-balik mboten bosen cerita. Zaman Luqman Al-Hakim itu pertama didik anake Murahek. Murahek ku pertama rondo iso mikir. Kira-kira umur 8 tahun, 7 tahun. Pertama didikane Luqman Hakim namung setunggal. Cung, kowe nak yakin kebenaran lakukan saja. Dan jangan peduli ambek omongane wong. Nah omongane wong sebuti no bah. Jare Luqman Hakim, ayo melak aku. Gini ku masyhur ceritanya. Luqman Hakim numpak khimar samane semacam keledai napa-napa ditumpaki mbek anake. Jaran lah cara. Tumpaki wong loro, jare wong ning pasar, karepe ku piye. Luqman Hakim terkenal bijak, wong jaran sitok ditumpaki wong loro. Akhire terus wis jong kowe medun tuntun. Karepe piye sing bapake enak-enak numpak jaran, anake kon nuntun. Akhire diwalik anake kon numpak, bapake sing nuntun. Lha iku piye karepe bocah cilik dididik ra sopan, bapake nuntun kok anake numpak. Terakhir jaran sitok dituntun wong loro. Lha iku piye jaran sitok dituntun? Terus anaknya lagi paham, oh manusia kabeh kok apa? Salah. Terus kowe ape golek sing bener sing piye? Nganggo cara piye wae? Salah. Lare kula nu dadi kiai ya bingung tenan. Misale ki dadi kiai melarat nunjukno zuhud. Iku kok ya sing dadi trauma dadi wong apik ya akeh. Kapok dadi kiai ngono nasibe ngono. Jogeman ki kiai kok nak kirene kaya ngono iku. Ya resiko tenan. Tapi kowe dadi kiai sugih blegedhu ya resiko. Perkarane ketika kowe salat anteng wiridan anteng jare tangem iku anteng duwe wis akeh. Mulane salate tenang ae. Lah kene ra dhuwit kon tenang kaya Pak Kiai. Pak Kiai ngono dhuwit akeh salate repot. Milih gaya sugih ya ono masalah. Milih gaya melarat. Masalah. Ya gas sedengan ya angel ukuran sedengan piye kan kowe cara kowe sedengan lah cara melarat ya sugih nggih mboten. Mboten lho cara kowe sedengan lah cara melarat kan yo. Ya ora usah ngono, nek kowe yakin bener ya. Selakoni ya, yakin bener misalnya ke di mobil kok sawangane ora korupsi, ora tangkep KPK, sangkepe bener. Paham ya? Kowe melarat sawangane turunan terlatih bener. Nah, artinya terlatih kan wis ora ngeluh, ora sambat kan, berarti melarat yang bener. Tapi nak melarat terlatih jek sambat atau ora usah karena wis melarat keliru, paham ya? Sambat itu kan marahin apa? Keliru. Jadi eling-eling walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum napa la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Jadi barang hak ora oleh anut selera anut karepe wong akeh mboten saged. Pokoke nek barang hak ya tetep hak senajan to niku mboten populer. Kok sekali anut wong akeh niku nggih rusak tenan. Mulane niki kula elingaken nggih meskipun sampean ra seneng hisab. Biasanya tiang-tiang NU ora mboten seneng hisab. Wes akeh ra seneng lah kudu ngakoni ku ilmu. Aja pepeh. Nabi itu percayanya ru'yah. Wes akeh ra seneng hisab lah iku aja anti ilmu. Imam Subki itu orang Syafi'i percaya hisab. Imam Ghazali itu percaya hisab. Memang kalau pendapat jumhur mendahulukan ru'yah mengalahkan apa? Hisab. Tapi ulama Syafi'i yang lebih percaya hisab ya banyak kayak Imam Subki. Imam Subki malah berpendapat hisab itu qat'i, ya hisab yang akurat tentu ya. Hisab itu qat'i, ru'yah itu madnunah. Alasannya mripat itu so sengkler. Wong terakhum itu menawa hidup ya dianggap hilal. Tapi nak hisab kan qat'i. Mulane Imam Ghazali oleh nyindir ngeten iki sindiran Imam Ghazali. Saiki sampean tak takoki. Nak ana gerhana bulan kok jam 8. Jam 8 bengi misalnya. Lama gerhana sekian, sing gerhana samping kiri. Kowe iku asar atau durak ngomong mbek santri mocong kok salat gerhana bulan. Iku berdasar hisab apa ru'yah? Hisab kan. Apa kowe ngene lek ngomongno santrimu, "Cung yo engko ana gerhana bulan, nak karuane mbok ru'yah gerhana ya sida, nak ora ya ora." Lah tapi piye wae ki muka diomongan ngono iku lho delok kalender ta apa? Tetep bae hisab. Mulane dari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu
sing ngitung gerhana kawitane sampai bare wae detail roh lan bener. Mujarrab wis teruji berpuluh-puluh tahun. Kok ngitung dino ora mbok percaya. Wong ngitung bulan sing cilik gerhanane mok 8 menit wae akurat, ngawiti sampai akhirnya wae akurat. Mosok ngitung dino keliru. Jadi yang percaya hisab ya banyak. Jangan karena kita tidak bisa hisab percaya ru'yah wae gampang, ilmu hisab jelimet. Lah anak ngono berarti annasu a'da'u majailu, manusa mesti musuhi barang sing ora iso. Waktu gale ning dunia Quran ana ki fikih ra iso sapa gunane sapa iku apa to? Wong diwaca bolak-balik ya maknane keliru, nek ora ana gunane padune ndekne ra iso. Itu kalau wong sugih di mobil loro, telu, jare sing wong melarat, gunane apa mobil telu? Nak digo sitok sing loro nganggur. Wong sugih iku roh carane, logikane, nak di telu rusak sitok ijek ana sitoke. Kowe ora ora rasane dadi wong apa? Sugih. Itu gale wong rawayong, sitoke rantek kok rabi telu, kowe ora rasane wong rabi telu kok. Oh repot, selera melarat itu repot. Dari rabi sitoke rantek kok rabi apa? Telu. Lah tapi jajal lah wis kayak bojo telu. Jebule nak telu to ya. Padha wong dhe mobil telu, nak sing duwe ora logikane, nak digo sitok rusak sitok ijek. Sitok. Tapi nak wong melarat kan ndek telu gunane opo digo sitok ya sing loro nganggur. Lah yo ora sambung to ngoten niku. Jadi hisab meskipun kita ngikuti ru'yah tetap harus nganggap hisab itu ilmu yang luar biasa. Buktinya kita percaya gerhana matahari ya berdasar napa? Hisab. Mulane jare Imam Ghazali aja geman wong Islam mbok latih mbok jak bodho. Mergo kowe bodho terus bodho mape mbok gawe gerakan. Nek bodho bodho dhewe ae jare Imam Ghazali. Nek bodho dhewe anake ora usah napa aja. Mulane kula nang ngertangkai Tanjung Gus dinan percaya hisab apa ru'yah. Nah aku ada mbok du hisab mbek ru'yah aku wong alim ru'yah ya ora dalile hisab ya ora dalile tak jam ngoten. Berarti jenengan yo hisab yo ru'yah, iya yo hisab yo ru'yah. Wong padha ra ilmune. Aku ora perlu gedeng salah sitoke. Ya karena tadi ya, dari Imam Ghazali bagaimana Anda memungkiri ilmu yang sudah terbukti. Apalagi ilmu itu legal. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina napa wal hisab. Dadi piye wae langit bulan digawe niku supaya kita ngerti napa itu hitungan. Mun nggih kula terusaken itu kula suwun ampun geman kebenaran itu sampean bandingkan kalian wong akeh. Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan Ats-Tsauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum medok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Ats-Tsauri berpendapat tidak usah dikasih, karena kalau dia hidup itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula api wong nakal pancen mati dari Sufyan Ats-Tsauri. Api wong nakal pancen apa? Mati, wong ganggu wong akeh. Terus yang satu lama berpendapat ndak, dia itu mutor, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan masuk ke takok iki oplosan ta ora iki. Lah nek kowe misale beda partai iki sak partai ta ora ya ruwet. Apa menan aku fanatik BNU iki NU ta ora, sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul, wah iki ra jigoten rasa tulung mergo ora repot to. Padahal nulung wong ya sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Aduh sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Lu jujur maksudnya loh. Nak kelar bayar tak tulung nak ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era saniki era sekuler saniki orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi napa? Manusia. Kados ngoten niku dulu itu jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tulung ditakoki.
Nak kira-kira mari dadi kekuatan dolime rasa obatno ae. Penang mati nang wis. Dadi misale ana germo lara, cara ulama dhisik cara doktere. Kok apik mati. Tapi aja disuntik mati lho, aja salah paham. Mesti kon ngembarno. Ben kita ora terlibat nulung wong dolim. Saniki era niku montek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi saniki mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang, pokoknya ngejuk tulung, ditulung. Tadi pun alam gitu, kalau piyambak buatan ngertos. Ki polemik ngoten itu mulai ulama riyen sampai saniki. Paham gitu? Terus kalau suwun madhab sing macam-macam niku, diuji tapi rasa berlebihan. Ini ulama Mekah ini ndak, malah saniki luwih elek menan cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Wah, jadi saya kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh ini TV ini loh. Kue ini semua alim tenan, mau comuin setengah wapal, Bukhari setengah apal, musuh tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan niku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Nah, masuk artis sing elek ya wae. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul. Ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta apa iku ya tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya terus kula niku duwe gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gedhe niku gawe sekat kiai nasional mbek kiai lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmune nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurannya iki nasional, iki lokal. Kulo ge sering ditangkleti ngoten. Tapi nek kulo ge boten tersinggung, nek kulo pribadi. Wong gawe hukume manusa wae ana apa tersinggung. Tapi nek kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngonyek wong, kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmune. Ya, sampean jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai rangkok ulama Indonesia ambil ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah kalah meneh. Lah anggere jowo Indonesia internasional. Masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Tugale seminar akal-akalan tok. Nang kena Malaysia jadi seminar internasional. Nah, misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora roh apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misal ana ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal pahpoh ora apa-apa. Mulane wonten ulama internasional dadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meletok waget. Ulama internasional, masya Allah, ada haram, ada sihir. Jare ngene iso goblok, kerupuk darani sihir. Karena ada mangkel. Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran diukur lokal lebih internal lokal. Ayo repot apa berarti? Isra satu jero-jero napa ngoten. Ini wau kula nerangno ngaji samiron tahjur mustakbiri nabi napa samiron tahjur. Mun kula terusaken nggih. Wa huwa Allah taala iku alladzi dzat ansa'a kang gawe sapa Allah khalaqatu sing gawe sapa Allah taala lakum kedue sira kabeh asama ing pengrungon. Bimaknal asma'a tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku zat sing gawe iso krungu. Wal absara lan zat sing gawe iso ndelok. Wal afidata lan zat sing gawe kowe ndek ati. Ail qulub tegese kowe iku duwe ati. Wis menungso duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Ini biasa. Wong kula ora nate roh macan niku kehidupan harimau niku tenggene Discovery niku lucu. Macan wedok di anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi kurang iki anggere anake mati wae kumpul meneh padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan
Anak wong agak nganti ngono. Di duit dendam barang sing terlantar anak-anake yo didendami kan macem. Ana wong pegatan jare kan bela anak macem dadi apik lah. Tapi aja pegatan nek iso biasa ae. Sing mesti takdir wae keben ngono sing ngoten. Ail quluba tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan. Qalilan sithik banget, qalilan sithik banget. Utemai tak kidun au kitilil kilati maring sithik. Maksudnya qalilan wong Arab nak muni sithik banget qalilan nak muni akeh banget ya kasiram ma. Misalnya apik banget ni'imma. Taskuruna syukur sira kabeh. Wa wa ta'ala wa alladzi dzaro akan gawe sapa ladi kum sira kabeh khalaqa tek gawe sapa apa kum sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Allah iku gawe kowe urip ning bumi. Wa ilahi lan maring Allah sarasan tuh saruna den giring sira kabeh tu pasuna tegese den giring sira kabeh ditangekno sira kabeh. Wa wa ta'ala wa alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing wusul ngerti. Dadi wa huwa alladzi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Asline maringi urip ngaten nggih. Misale sampean manusa saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi manusa kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nah manusa ya iso mikir. Padahal pertanyaan ini diwali, lah manusia kok iso mikir aslinya kayak nopo lemah. Tapi nek lemah sawangane ra iso mikir, nek dadi manusia. Lah lucune ketika manusia wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusia saiki kon dirak kok lemah. Lah mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan, misalnya nyifati ruhin keriting iso mikir iso mlaku rugi. Mergo nek nyifati, kan apa iso mlaku di sikil? Kenapa mergo ijek urip? Engko nek pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kan nyifati Allah. Allah sing maringi ruhin urip. Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwallazi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak. Dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir. Karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyatu khonun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha qalata ataina toin. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu maksudnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina toin, ya Allah saya siap sami'na wa ata'na, saya siap menerima perintah engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lu janggale ning ndi, nak bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi, manusa sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dadi darah, dadi daging iso mikir. Lan kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Onto iso ngomong ning Nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku bumi tenan. Tapi bareng kita dadi manusa terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusa. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene terus bumi langit jawab qalata ataina toin janggal. Maksudnya oleh ngomong piye, ora piye. Semeruh ditakokno tekem oleh paham piye, ora paham. Ngono. Wis ngerti. Wong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak review urip ya, hidup itu tidak mati. Imam Ghazali top-top ulama tak kok hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan nak review sebab urip apa? Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwallazi yuhyin. Malane napa walillahil asmaul husna fad'uhu biya. Wong kon donga namung nyebut asma
husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Lah saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingane menungso. Lah iku mari ramanti, paham. Wis mesti ramandine tak jamin. Maksudnya kon ndonga asmaul husna mergo nyifati Allah luwih abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir. Nak ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat. Mung jare geni neraka iku panase pinten? 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora ora. Nek geni solder utawa geni panas ya nek rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan, mungkin iwak itu nak seminar ya janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak jagal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusa ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak jagale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula contohna bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku ayo nyamuk tenan. Nyamuk iki kuman ta ora ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno. Nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge ana pori-porine terus pori-porine iku sepiro lah ngono iku ya cek dekutu dekuman terus kumane iku sepiro terus organ tubuhe kumane ya ora iso mikir kan tapi nyatane ya do urip ya do selingkuh ya do demenan ya nganti diturunan hasil napa kowe ora roh terus kumpule iku piye alat kelamine sepiro lah tapi kan nyifati Allah kan selesai wa waladhi yuhyi pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh kabeh, carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh. Yo jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nek wis wusul maca ayat wa huwallazi yuhyi spesial, mergo namung nyifati Allah. Nah tapi nek kowe ora wusul maca ayat iki biasa iki maknane biasa-biasa dia semua malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Jadi mergi kita tidak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebabnya urip mergo mangan, nek mangan wong mati. Lho sebabnya urip kok mangan. Saiki pertanyaane apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan sebab urip ku mangan, ora urip nara mangan ora urip. Nah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi apa ngomong sok suci akhirnya mana ulama itu terus ya bingung kan terus mana jadi bojo kula Gus jenengan urip wis apik tapi ini kita wong paling bingung jenengan ngomongane wong. Ya mulane aku rapi kan, aku ora pegatan wis apik. Karena niku kula nu kitab mbek bojo wis seneng kitab. Kula urung tau nu kok ana gelang bojoku regane jutaan, anu kok ana kitab bilak-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe doblane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah 4 seri, 4. Kula biasanya punya adat kitab itu beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah iki ra ngarah kelar tuku doblane perkarane regane wis kaya setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon, ya dapat. Jadi sapa ora di doblane mereka tuku ning Indonesia mboten enten adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngotrok dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya itu kan terus mboten imbang to maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata swingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Jobane tapi sholat sarongan tok.
Sampai dicangcut ning gulu iku ya sunah Rasul, ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye iki? Ya kados wingi sing kula terangno Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicewendalo ning masjid dene salat sarongan. Tabiin juanggal. Juanggal njar aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua mbak itu tadi sing kula terangno wingi Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet orang nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kabundut itu ahabun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo klambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah Rasul mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul ku kelaparan nganti ganjil weteng ke wani to ora. Lho mboten firman wani to ora. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik e. Sedekah kan gagah. Gagah dilem mesti di dhuwit. Ajal kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Nah, wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan. Sunah Rasul itu bojone akeh, ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kabundut bojo sugeng. Jawab mawon. Kabundut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Sampai payo wae biasa ora usah muni sunah Rasul. Kok nek kowe muni persis, pertanyaane persisno sik, bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nek wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar jujur. Lah kenapa kepengin? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ana dhuwit ku ilang, kepengin mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kata poligami pasca Khadijah nopo kabundut ya macam-macam biasa mawon lah nak ben ngamal SPY wae zina ku elek ape rabi ngoten dadi jujur itu sunah Rasul jujur sunah Rasul lho nggih to Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana kenapa wong kon nikah fa inna wa aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Piye nek isra rasane wong wedok rabi kepengin ya rabi ku njaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghdulil basar wa asalil farji. Pokoke butuhe rabi ku ben gak napa? Gak zina. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok saleh-saleh dhewe. Wah yo ngekeno mate Nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lha yo nek tujuane ngekeno umat cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to? Tapi tetap milih sing nopo? Ayo. Wis ora usah berlebihan iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya aghadul basar wa asanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Menane ki sing hormat mbek bojomu sing ndadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah sing ra zina termasuk sebabnya melarat. Yo ya termasuk iku kudu mbok syukuri piye wae sebabe ra zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkara iki kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yudhilluhum wa fi dhilli yaumala dhilla ila dhillu ora ana sing lebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artine syaraté ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik tapi urung wali, tapi nek duwe kesempatan ora sida niku wali ini. Padahal duwe kesempatan wong sugih tau melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Wong angger ra sida maksiat wali, angger ra sida terus pokoke usahane ra sida. Niku gampang dadi napa?
Dadi eling-eling nggih, dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti, aja nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek mbok balekno hukum makhluk udah dirancu. Ya mau manusa iso mikir. Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa, nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nak kowe nyifati Allah wa walati yuhyi kersane Allah ape nguripno lemah ya keben. Nak ape nguripno wit iso ngendikan ya keben, nguripno sapi ya ben. Sehingga kowe nak berpikir ngene gak janggal, misalnya mukjizate Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhe. Kan kon nyembelih sapi. Barang nyembelih sapi itu buntute diketok, disabetno sing mati iso tangi. Yo kira usah janggal kan janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repot lha apa nyembelih sapi dak wedhus barang. Apa ngenteni napa? Ngentok butut barang. Cara Nabi Isa luwih modern ora ngono-ngono nang mati ditakoki. Cung kowe sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwih modern menen ora usah ayate Allah kekuasaan Allah ngenteni takok wong mati. Lah manuk segara ora wis akeh pertunjukan. Lha apa takok wong mati barang malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwih modern dadi gak ribet. Kula beleni ya Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah sapi disembelih. Buntute diketok diseblakno wong sing mati terbunuh ndak diketahui pembunuhe. Terus tangi, terus ngomong sing matene aku iki. Ribet gak? Ribet. Nabi Isa cek ribet wong mati ditakoki. Jare nggo nunjukno kekuasaane Allah cek ribet. Nabi Muhammad paling gak ribet. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Wong Allah gawe langit bumi gawe gunung kok ijek golek bukti kekuasaane meneh kowe edan ta waras. Lah akhire umate ora keramat ngene iki perkarane ya wis wis cukup iku. Lho tenan kula umpama malaikat Jibril teko teng kula kan milih keramat mbek ora. Nak pancen keramat iku ndelok ayate Allah kula milih ora. Isin kula mbek pangeran. Wong ayate sakmene iki ya kok ijek golek tambahan. Wis wabi ayyi ala rabbikuma napa tukadzi. Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula cek pede, mesti cek mulya kula ning ngarepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nate ditantang wali, kula roh lho Gus perasaane jan cek roh cek ora tebae kira pangeran. Cek roh cek ora iku urusanmu. Barang kula tantang, ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandi wah mboten wonten kula tetep luwih didengar ulama lha ya dite kira wani ayo. Jadi eling-eling ya, terus nak pancen wong mati iso omong mbok dibukti ayate Allah. Mestine luwih dadi bukti alam-alam sing wis ana ya dadi napa? Bukti. Mergo logikane gampang, manusa iso mikir, manusa kok apa? Lemah ya wis berarti lemah ya iso mikir. Artinya misalnya Allah ngersano lemah iso mikir kados teng ayat napa? Sumastawa ilas sama wa hiya napa? Tukhanun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha. Terus napa qalata ataina ta'in. Terus langit bumi matur ning pangeran Gusti kula siap nurut ambek napa jenengan. Yuhyi ku nguripna sapa Allah wa yumitu lan maringi kapundhut sapa Allah taala. Walahu lan iku kedue Allah sarasan ikhtilaful laili utai sing ngatur sulayane bengi wan nahari lan rino. Bisawati lan ireng wal bayadi lan putih wa ziyadati lan tambah wa nuksani lan kurang. Afala takiluna nata ora padha diakal sira kabeh. Ora ngenangan sira kabeh sunahu ing tindak lampe Allah taala fata tabiruna mongko iktibar sira kabeh alamin. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha